dihantarkan bareng bersama PG Music. Didokumentasi dari Tania Video Record, SL Audio Profesional. Dari yang baru hadir, selamat sore ibunda-ibundaku semuanya. Siang pantoro ratri mong eleng manis ati setiaku bisa duweni marang sang Tiasu Laksmi. Sambil goyang Mas Monim. Iyo. Tresno mungkin Aryo tombo susah jroning batinku. Bagus antep no rasa atiku tresnomu tulus jroning senadyan ngaruh banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat raka yen tresno ora bisa dipisahno. PG Music bareng Leni Ayena digoyang bareng bersama SL Audio. Terima kasih. Siang pantoro ratri mong eleng manis ati jo setiaku bisa handuweni marang sang Tiasu Laksmi. rasa cipak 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 wo zo zo bulan jadi saksi upayan datang melinjani janji Jos Caidian supaya pati. kembali bareng bersama PG Music. Terima kasih. Ayo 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 wong ayu tresno mungkin Aryo tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu aso wayo lo tulus jroning senadyan ngaruh banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senajan nyawa
yen wis tresno ora bisa dipilih